Robot, aku tegang-tegang apa? Aku rumahan iki lho, wetengku keroncongan. Halah dong, mangan wae sing dipikirin. Besok lho ujian. Aku dewe bingung karo MTK. Sari tetap pintar ajari aku MTK. Orang masalah, aku harus belajar fungsional bersama Aswadra. Aku belum paham Sarina. Wes, ayo fokus awal dewi tujuh tugas baik. Sari bagian matematika, uji bagian sejarah, aku bahasa Jawa. Dono, kok bagiannya tulisan baik. Jadi catatan toh. Aku iso nulungi, contohnya kayak Daud Fiona, minta tegang-tegang. Dia ora. Jadi coba wae soal samaan uji kuadrat. Oke, misalnya F dalam kurung X sama dengan X kuadrat min 4X plus X sama dengan loro piro nilai Fx E. Kita coba sih ya. F kurung loro sama dengan loro pangkat loro min papat kurung loro tambah telu sama dengan papat min wolu tambah telu. Bener tak? Bener, pinter Nina. Saiki soalnya Sik to. Aku arep takon ki. Kok kudu anggo F kuadrat toh? Ora langsung dibalikan wae mek kepenak hitungnya. Dan MTK kira kayak betulan dan jahe. Itu teman sih. Enak toh. ya ngono, tapi tenang, ya latihan terus pasti bisa kok. Saiki dari sejarah, Rina, kapan pernah proklamasi kemerdekaan Indonesia? Yo apa? Tanggal 17 Agustus 1945 jam 10 bener kan? Wah, gampang kuwi. Aku malah ngerti sing maca teks proklamasi sapa. Siapa dong? Pak Proklamasi. Pak Soekarno. Nah. Kok Pak proklamasi? Iya sih. Sore lah namanya. Ini kerongsongan sih lo. Alah, dan iki kebo naik tembung ramayir. Oke, misalnya dasar itu basa Jawa Inggris sama mangan. Terus sari itu basa Jawa Inggris sama paham kan? Paham. Saiki aku meh takon. Nek misal pacaran nganggo basa Inggris, piye kuwi? Ayo. Dono, dia tetep pacaran. Ora ono bahasa Jawa Inggris. Yo. Kowe iki sakane aneh wae. Wis sinau wis itu aku yakin awak dhewe sesuk bakal oleh bisa apik. Nih, Setuju. Nah tentunya rencang-rencang buat film sinau bareng. besok selesai ujian. Lari yo kerja aku bareng. Aku ora lali iki karo wetengku. Kamu kuat. Sepakat. Oke, guys, yuk. Pokoknya aku pengen ngerti pelajaran apa sih paling angel dari PKB. Matematika. Angel, tapi aku senang tantangan. Matematika juga. Asalnya aku rasa seneng karo angka-angka. Kanggo aku pelajaran sing angel kuwi seni musik. Soalnya aku bisa nyanyi. Aku pokoknya kabeh nek misal aku ra sinau, angel kabeh ki. Dan yang mesti baik kabeh pelajarannya senang jadi angel. Nah, ya wis, besok aku tak janji aku bakal sinau temenan di ulangan. Tapi sakwise ulangan aku bakal refreshing. Ketoke enake plesir ning pantai kali ya. Yuk. Wah, setuju. Apik idene. Iya. Oke, tapi nek misalnya milih ujian dhewe apik yo. Janjian sik kabeh. Lulus. Ya. Amin. Yuk, bismillah.